Bapak Sugi, Pak Aita, dagangnya sapi, saking Linggang, pun lenggah, binar lenggah, joget noyan, oke, lo yo lewat monitormu kok ya. Yen nyawang manis semu kaya bisa nglontorke jantungku rino wengi ra bisa turu yen kelingan guyumu aduh tak noyan lah ben karo wawan ya susah padha dilah koni yang diwek sapa tresno iki tak titipi nganti salawase tresno iki ra bisa najan aku ning ana papane suwe ra dik kambonke ya ngene iki ta Mboten apa, Pak. Ya nak Solo oke Wisnu Larat Indonesia lo Rine langsung multimedia 3 putra hati Mas Wawan Mondoan oke kaya bisa nglontorke jantungku rina wangi ra bisa turu yen kelingan solah gemuyumu lho Wisnu Laras Hilla hilla Allah sayang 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 Asapan tina adanya terasa bunga susah ayo tresno iki ati teke jaganan nganti salawase tresno iki bisa najan aku ning kono papane lagi atau Pak? Ya, ya oke. Iya nak. Ampun susuan Mas. Ya.
Wow, terima kasih. Titip tresno monitor dari Tiga Putra HD Mondokan.